dina iki Kedhiwarenala ya aku njaluk tulung kalawan sira ndak ajak ngadhep Kanjeng Rama mengko mbok menawa sira iki mau bisa paring usada paring pemadang marang negara Wirata kawula nuwun inggih saderengipun kula nyuwun pangapunten inggih awit saking kula menika mboten gadah piandel menapa-menapa Raden yo to senajan sira ora duwe piandel wektu dina iki kowe tak adhepake Kanjeng Rama sumangga kula dherekaken Rahina semu bang Hyang Haruna kadinitrane nganggo rapuh sabdaning kukilaring karikara sakatar lir kini dungane engko lir wusing ini panco lawan pametoking ayam wanering bagagan merak mangu bermoro ngraba sing kusuma paswara rum mangkono ora kaya negari Wirata kukila mungguing gantang
Inggih menika winastan negari Wirata ingkang mapan wonten saereng-erenging gunung papan ingkang angker inggih langkung wingit ing ngriku wonten pedhepokan minangka kangge pasanggrahan sinten to ingkang lenggah ing ngriku inggih menika Prabu Mangsapati datan kantun kadhep ingkang putra Seta dalah utara nalika samana Sang Prabu Harsawan pangandika kaya mangkono yen to dereng kawijiling lisan
Lera sapating sun tumiling hangulati Puspita ingkang medem indah kang warni madaring tamanan sekar ora siki ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara mangku temangku ngger seta dalah utara kang wektu direki sawetara padha njaga katentreman negara Wirata sabab negara Wirata iki minangka dadi ancamaning mungsuh kang wis kedadean. Negara Wirata wis kabedhah nanging Gusti durung marengake nggih. Mula wektu dina iki Seta lan Utara aja nganti ninggalake kapriyatnaning batin. Mula saka iku nggih sira kudu waspada ngati-ati kahanane negara Wirata iki dijaga. Yen ana apa-apane mangko pun bapa iki amung sumarah marang kelawan sira. Merai mrekaten Kanjeng Rama kula ngestakaken dawuh ipun Kanjeng Rama badhe kula estakaken kula njagi katentremanipun negari Wirata ditermangke. Kula inggih semanten ugi Rama kula njagi katentreman negari Wirata ditermangke. Lho. Sapa iki?
Ridu mawur moron tengaraning jurit gong maguru gongso ora sangka wonten dawuh Rama iki sira ngadhep marang pun bapa sapa kang sira kanthi kemau ora inggih menika ingkang nami Kedhiwiri Hatnala Rama wah Kedhiwiri Hatnala lakar makaten banjur ana wigati kepriye kula menika kula aturaken wonten kersa paduka Kanjeng Rama awit dinten mangke ingkang sesirih Kedhiwiri Hatnala menika sagah ndamel katentramanipun negari Wirata lah dalah apa iya kepara nyata menawa wektu dina iki wujute wae wandu kaya ngono kok bisa ngrampungi gawe kula aturi ndangu piyambak bocah wandu Kedhiwiri Hatnala wonten dawuh sinuwun ndangu kaliyan pun Kedhiwiri Hatnala apa sira bener bakal bisa gawe ketentremane negara Wirata menawi mekaten kula menika kantun dederek dawuh paduka sinuwun kula sagah nentremaken inggih mboten namung kula mboten swala kersanipun sinuwun Prabu Mangsahwati lah dalah ya yen to pancen mengkono sira aja wedi kangelan ayatana wektu dina iki negara Wirata bakal dibedah dening Nalendra liya pangestu paduka sinuwun kula suwun dinten mangke kula badhe hangadani Kedhiwiri Hatnala wonten dawuh Raden iki ana ngadepi memungsuhan menawi mekaten Raden Waratsangka dinten mangke ingkang dados senopati menika kula menapa paduka Raden Waratsangka lah dalah wong bocah wandu kok dadak nanting marang aku ya sing mesine sira iki dadi kusir aku sing dadi senopati menawi mekaten monggo dipun tindakaken Raden
kaya mengkene ngaboting lelakon mangko para pepundhen para kadangku aku bakal ngayahi kewajiban aku minangka dadi kusir ibu kula nyuwun pangestu dhateng panjenengan ibu jebul wis ana senopati ngadani perang wong Kurawa ayo dilanjap gaman lanjap gaman Paduka menika kados pundi? Jebul paduka tinggal glanggang colong playu ing atasing senopati wedi getih wedi mating palagan. Kedhiwiratnala wujude pusaka kaya ngono drese. Trimbang aku mati aku ngoncating palagan. Petruk kula Den coba kowe mrene ya Petruk
Gus? Ana lelakon kaya mangkene Petruk. Inggih pripun, Den? Kok kados ngeten iki pripun? Ya saiki mangkene aku mboboti kalawan kowe. Minangka kanggo nyukupi kebutuhan iki Petruk kowe dadi kusir. Lajeng kersa paduka kados pundi, Den? Aku minangka dadi senopati ngrambungi gawe. Oh nggih. Dadi kusir iki gak menak. Wis tarewangi aku menggeh-menggeh. Aja mengkono Petruk, bantunen kalawan aku. Minangka kanggo srana Petruk kowe ndak kongkon. Teng pundi malih niki pun meh padha esuk ngoten. Kok ya iso dikongkon lho kok bejo-bejane kuwi lho kok iso-isane ora. Mbok ya ora digagas. Ya aja ngresula pancen mong lelabuh ki kudu sak rendenge. Nggih. Ning nek ndur carane kaya ngoten niku dadi kusir nggih pun manut. Coba. Kae iki ana tengah alas kae ana wit arandu gumbala kang dhuwur. Coba kae waspadakno kae apa. Oh, halah. Esuk-esuk kaya werna-werna lho. Lho. Lah kene kono apa, Gus? Kok enten pocongan wonten sak nginggiling wit randu nika pripun nika? Ya coba kae peneken jipuken Petruk. Waduh. Wayah esuk kon menek iki lho. Kok ya iso-isane wis esuk lho. Ya aja ngresula. Abote nglabuhi wong bagus ki ya ngene kuwi. Nggih pun, kula peneke. Wah, jan alah kok ya werna-werna ta. Sok-sok kon menek. Lah iya gumun aku. Oh. Non kon menek ya ora diupaya apa-apa. Menek esuk-esuk ki nyamplung, Bos. Kok ya werna-werna wae lho. Pun niki Gus. Niku kula pendhetke. Ya wis gorene Petruk. Kowe ora dadak ngerti iki sejatine apa kang ana jroning iku mau. Ngene iki lho. Ndarake basa wis entuk gawe iki terus disingitke. Digawe wadi ngono lho. Kok ora gelem bloko to. Ya wis karep ben Petruk ngati-ati anggone ngayahi kewajiban Petruk. Saya suwe ora saya enteng sanggane, saya abot sanggane Pandhawa. Inggih, Den.